ngajaret maratan langit pratapan jagat sesambat kayak gerantang. Aduh larak lawan pati lamun sarung ilang kaget tuku. Ih ragem-ragem yen wong lanang ilang kaget hari payu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Menang baik telat layarul wadhi salas. Besok niki wonten 3 golongan sing ora bakal ketemu karo Kanjeng. Kula urip ning dunya pengen diaku umate Kanjeng, ning yaumil kiamah pengen ditulungi ning Kanjeng. Tapi kok kenaparan Kanjeng Nabi disebut-sebut menang becicing wae ieu teh kumaha atuh? Kenapa menang bae, Bu? Ngapunten nggih, kula sing ngingetaken. Enten 3 golongan sing ora bakal ketemu karo Kanjeng Nabi. Siapakah itu? Yang pertama, akukul walidain. Akukul walidain niku bahasa kiai, bahasa santri, bahasa kitab. Jare kula wong eretan kulon kita. Kertawi nangun. Akukul walidain iku anak sing ilok tukaran karo wong tuae. Insyaallah niki laka sing tukaran karo wong tuae. Anak sing ilok perengat-perengut karo wong tuae, insyaallah niki laka sing tukaran sing perengat-perengut wong tuae. Laka kang aku. Ing mangka wong tuae kula ki ana rupa 3 Bapak. Siji wong tuwe kula kang sejati ibulan bapak nggih. Sebab manusia itu diciptakan oleh Allah terdiri dari 2 unsur jasmani dan roha. Jasmani kula badane kula kang ngopeni ibulan bapak nggih napa nggih? Baik makan, pakaian, minum dan lain sebagainya yang berkaitan dengan jasmani itu orang tua kita. Makanya janganlah disakiti hati, Bu. Ingat jeripayah seorang ibu. Seorang ibu itu luar biasa jeripayahnya. Laras ente ngartos mboten? Aja ilok nglawan karo kang dadi wong tua. Apa maning wong tua wadon iku jasane luar biasa. Nggih ta? Hamil, lahiran, nyuson nih, gitu. Iki wong tua wadon ki ya hamil, ya lahiran, ya nyuson. Wong lanang ora bisa hamil, wong lanang ora bisa lahiran, wong lanang ora bisa nyusoni. Makanya wong wadon diangkat derajate kosi 3 kali disebut oleh Rasul Bapak Ibu. Amin ya rabbal. Barang wong wadon bakal nyusoni anak pirang tahun, Bu? Fi amaini 2 tahun. Untung anaknya siji, lamun anaknya 5 berarti 10, lamun anaknya rolas berarti 24.
untung susune wong wadon eretan Kertawinangun disedot anaknya 24 tahun melar tak beli bu, beli kembali maning karo asale taplok maning peot buatan Gus. Ya Allah. Barang putih ini bu bayilan angkari bayi wadon ora pada bayilan bayi wadon mantek gerong tahun yuswe mantek bayi lanang awit laka untuwe tekang langka untuk masih nyusu bayi tuh kan ya tuh. Makanya janganlah kau sakiti hatinya, insya jadilah anak yang soleh dan Yang kedua Bapak Ibu, orang tua kita yang harus kita taati, yang harus kita takdimi, yang harus kita hormati, para ulama, para habaib. Bener mbak? Sebab niki wong tuwe kula kang nomor loro niki kang ngopeni rohani kula bisa bener karena jasane para kiai, para ulama, para ustad, para guru. Nggih ta? Kula bisa ibadah karena kiai. Kenapa nggih? Mapane aja sengit karo kiai. Ana sing sengit karo kiai, Bu. Tah endah mati aja ditahlil maning, Bu. Butuh kiai mboten? Butuh kiai beli. Kapan butuh mati butuh tahlil gitu urip ibadah butuh bimbingan bahkan arep membangun rumah pun membangun rumah kita semua pasti butuh doa kiai gini apa nggih tadi ada sengit karoki kaping teluk aja ilok sengit karo mertua ana sing sengitan karo mertua ana sing beli akur karo mertua laka terus digawe laka bae laka kang aku iya ngapunten nggih niku jadi kang pertama kang ora bakal ketemu karo isun cape Kanjeng Rasul niku wong kang sing ilok nglawan wong kang sing ilok gawe lara ati karo wong tua kaping kalih kaping loro orang yang tidak akan bertemu berjumpa dengan Rasul tarkus sunnati orang yang suka meninggalkan sunnah-sunnahku kata Rasul sunnah Rasul pegawiane Kanjeng Nabi ora pernah diikuti sembayang beli ngaji sedekah puasa tukaran orang mari-mari maka wong iku ora bakal ketemu karo isun jari Kanjeng Nabi ming telu mandukirtu ing dahu falam yusolli alayya pang medit-medit na jalma pang medit-medit te wong ketika asma Kanjeng Rasul disebut-sebut meneng bae kula diarani wong medit bu al bakhil baidu minallah wong medit adoh karo Gusti al bakhil baidu minan nas wong medit adoh karo kula sapen kabeh adoh karo manusia bokat orang ngandel mangga cerita bu wong medit karo wong boral baka wong medit insyaallah ketika mepe pari toli jagate mendung anak kang bantoni beli pak laka kenapa yang medit utang ora dipai pelem tigel ora di orang dipai kalau dijaluk manding ayam liwat di peleng-peng itu tapi ketika anda wong boral insyaallah mepe pari ketika cuacanya mendung anak kang bantoni beli kajikin mah boral ilok maiut alhamdulillah jadi moga-moga wong Kertawinangun dadia wong sing boral kabeh boral alhamdulillah ari wong boral iku keparek karo Gusti Allah keparek karo kula sampeyan sedaya amin amin ya robbal dadi muga-muga wong Kertawinangun dadiaken wong sing boral lan wong sing loman dermawan amin amin ya robbal Bapak lan Ibu ingkang sami kula hormati arah manika sepindah malih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain qalu subhanaka la ilma lana
إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Allah ta'ala aidan fi ayatil ukhra qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Al hadis sama ba'd. Ahyatan thayyibatan wa kiramatan hasanah. Para alim, para ulama, para kiai, para ajengan, para habaib, bil khusus wa bil akhos, akhinal kiram, syekhinal kiram al mukarram Gus Aldi Surujud Dunya wa Masabihul Akhirah ingkang insyaallah dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Guru-guru kula, kiai-kiai kula, imam musola, imam masjid sedesa Kerta Winangun ingkang sami kula hormati lan insyaallah sami dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Orang nomor 1 di desa Kerta Winangun Bapak Kowo, oh yes, beserta jajaran perangkatipun ingkang sami kula hormati, lembaga-lembaga desa, BPD, LPM beserta anggota Muspika Kecamatan Bonten Bapak Kamtibmas ingkang sami kula hormati lan insyaallah sami dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Segenap jajaran panitia peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam awit ketua nganti anggota ingkang sami kula hormati, ibu-ibu jamaah Salat Maulid ingkang sami kula hormati, qori kula Haji Tabroni kang alhamdulillah piyambakipun masih saged baca Al-Qur'an. Muga-mugi mawon paringi panjang yuswane, sehat, amin ya rabbal alamin. Sedanten kang hadir rekan kaula muda, remaja masjid, terus sahabat Banser, sedanten kang hadir dalu samaniko ingkang sami kula hormati, sepuh pini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, ditumateng pengatur acara ingkang mana kesempatan dalu samaniko maparing wekdal kang hadiri kula kanggo ngisi mauidatul hasanah ning dalu samaniko ingkang sami kula hormati. Kang paling terakhir kanggo tukang son Bapak Ibu, melas kados tukang son ki ora ana kang noel ditowel niku lagi. Moga-moga tukang son niku sing berkah, sing laris, amin amin ya rabbal. Bapak lan Ibu ingkang sami kula hormati, monggo awalan ulama ngajak dumateng para panjenengan sami mujiya syukur maring Gusti Allah bikaulina alhamdulillah bahwasannya di malam yang penuh berkah ini kita semua masih diberikan kenikmatan oleh Allah, nikmat jasmani rohani, tetap iman Islam, panjang umur, amin, sehingga bisa silaturahim dumateng niki majelis dengan wontennya acara memperingati lahiripun Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamugia kumpule masyarakat Kerta Winangun dan sekitarnya di malam hari ini yang penuh berkah dengan gema solawat. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat yaumil nanti, amin ya robbal. Mudah-mudahan kumpule kula samsedaya ning malam niki dicatet ning malaikat dadosaken amalan kang soleh, dadosaken kula samsedaya niki dadosaken amalan kang ketika menuju Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Sholawat salam mudah-mudahan selaminnya pun diaturaken datang baginda Rasul Nabiullah Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mateng keluarga, sahabat, ugi dumateng kula samsedaya selaku umat ila yaumil qiyamah, amin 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 ya Allah ya rabbal alamin.
Bapak lan Ibu ingkang sami kula hormati, seterasipun pangapunten sedanten kang hadir. Mungkin waktu saya sampun dalu nggih. Waktu saya pun dalu wis bengi, ngantuk durung? Ngantuk durung? Bisa orang ngantuk deleng Gus Al. Alhamdulillah. Semene kata Gus. Kata nggih. Dugi mriki kados-kadosi ikhlas mboten? Ridho mboten? Alhamdulillah. Muga-mugi mawon Ibu hadir datang niki panggenan Allah pun meridhoi niku kula sampun sedaya. Amin amin ya rabbal. Kenapa Bapak menghadiri majelis berkah semacam niki berangkat dari rumah likuli kodamin kafarot, setiap kaki menuju tempat yang berkah semacam ini dosa kula li ambrol berobol tekang kene dodoke selonjor awake nyelende matane ngan sen datong dialok-alok iki niku kantokan dosa. Alhamdulillah. Arab ngantuk bayo ora apa-apa. Ngapunten sebab bakasan waya jama meneki baka wong kang ora biasa ngaji matane wis ngan. Kin si arane wong tekani pengajian niku wonten keberkahan, Bu. Enten keberkahanane mboten? Kata. Lihat deleng bewong Kertawi Nangun dan sekitarnya di malam hari ini, Bu. Ibu-ibu masih katon ayu-ayu cantik. Jagat wis jam 10:30 masih katon ayu nih. Alhamdulillah. Kenapa menghadiri majelis sholawat, majelis taklim? Alhamdulillah. Wingilah ke pengajian, ya Allah, wayamin lagi apa? Urusakin masih ayu-ayu kok. Kudungnya masih dinggo. Bedake alhamdulillah dinggo, awake minyak wangian. Wingi bengi matane abang kayak kenderuwo wayamen lagi. Rambutus orang yang orang dikeni soren-soren acan daster belel. Bu, Ibu makat mene nganggo daster suwek wani beli, Bu. Makat mene nganggo daster suwek wani beli. Ning arepan laki ning nganggo daster suwek wani beli. Hebat. Ya Allah, Kertawi Nangun ngalap-ngalawan siapa? Alhamdulillah. Insyaallah moga-moga dadi wong wadon kang solehah. Ya ajeng lawan ya. Insya Allah ngapunten nih Bapak Ibu. Wong kang teka mene diniati melu ngaji, diniati melu baca sholawat bareng-bareng Gus Aldi. Alhamdulillah. Bokat anak sing ngantuk yen ta bagian sebab wis makat ngaji mah insyaallah, Bu. Baka wong makat ngaji ki laka gabuge. Anak gabuge beli. Laka. Kang katon yang kelihatan malam ini berkat oleh durung. Senek oleh durung. Keduman kabeh. Wis entok. Alhamdulillah. Sing katone bae. Bakasan kula saben kabeh tekan ning kene iku makat ngaji, makat baca sholawat walaupun tekan kene andon ngantuk ora jadi masalah. Engko disindir, Pak. Zaman saking kayak wong pinter sindir-sindiran ora kan? Pinter nyinggung. Tukang parkir mangan getuk disangka dikir beli waruh mangan gedang klutuk wijile kences wong ngaji ngantuk cangkeme. Oh. Terus beli manuk platuk maburengetan wong ngaji ngantuk kebature. Godong kates di panganjaran bagian ngaji ngeces oligan. Salatullah salam ala toha. Salatullah ala yasin. Ala yasin. Diterusakan beli. Wong dermayu de wangsalan akeh, Pak. Akeh Gus wong dermayu wangsalane pirang-pirang. Bari anake kita seneng masjid. Bari anake kita seneng Quran. Anake kita seneng ngaji. Apa jere mau kene? Suket teki, suket meniran. Ayo ngaji kitab Al-Qur'an. Godong jati alang-alang mumpung durung mati ayu sem. Salatullah
ala yasin ala diterusakan beli sewot beneran es tuh dermayu yang idul titik mana Wak Cikedung dalane tuku duganing Widasari lakan ikan iku laka nganggo kudung ora sembayang joget ning organ beli mari lah umur sewidak umur 50 tahun masih iyak ya Allah zaman akhir umur 50 umur 60 masih iyak baik putune bareng di ngaku lama demit kenapa Bapak Ibu zaman wis akhir manusiawi jauh bega manusiawi Kang manusiawiku butuh hiburan orang jadi masalah hiburan tapi sholat jangan ditinggalkan yang paling bahaya hiburan orang mari-mari iku bayang orang bayang-bayang Bapak Ibu anak beli Pak lakalah wong kertawi namun alhamdulillah nah Bapak Ibu ingkang sami kula hormati sallu ala Nabi Muhammad Bapak lan Ibu ingkang sami kula hormati sakniki kula kabeh lagi mulud baca sholawat Gus Aldi bareng-bareng Gus Aldi alhamdulillah sarate muludan gelis baik sarate wong muludan siji ijtami unas kumpule kula sampean kabeh di majelis yang berkah kumpul bareng pakuwe ana rayate kajiladon anak kajilanang sampai Gus Aldi teka alhamdulillah satori nongol alhamdulillah Pak Kapolsek teka alhamdulillah seneng beli kaya niku Bapak ijtami unas kaping loroe sarate genang wong muludan wa qiraatum matayassara minal Qur'an ya sarate wong muludan anak kang bacakaken ayat-ayat Al-Qur ana beli Pak ana mau ke dibaca salamun diulang niku lagi Bu Bismillahirrahmanirrahim laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira wallahu alam bimuradi sak temene Allah iku sampun wonten ning dirine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksude sak temene wong sampun wonten dateng dirine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa sing ana uswatun hasanah gambaran contoh urip kang bagus genang sapa limang kana yarjullah kanggo wong kang ngarep-ngarep rahmat lan ridone Gusti Allah moga-moga wong kertawinangun kang hadir malam niki dirahmati Gusti Allah amin ya robbal amin ya robbal wong pengen dirahmati Gusti Allah pengen berkah sing Gusti Allah ya muduk seneng ning Gusti Allah seneng karo Kanjeng Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Kalau memang cinta kepada Allah ikutlah Rasulullah ikuti Kanjeng Nabi insya takon kulai oleh takon beli Bu demen Gusti Allah beneran demen Kanjeng Nabi abot nanti demen kita wong lanang demen wadon demen lanang kalau kita demen Gusti Allah kita terjawab begini bakasan kita demennya manusia ning manusia nggak ada halangan misalkan lagi bengen bok tua karo bapak tua durung kawinan pasti demenan dingin beli baka wong pengen baka wong bengen demenan ke punten Gus dulu belum ada HP
Sekarang HP-nya bagus. Ketika wong bengen pengen ketemu nelpon ning ndi ngundang ning ndi ning gentong. Rat Minah. Ya ora. Rat Minah. Apa nyambung Bapak Ibu? Kenapa wong bengen mah ilok mangani telepon karo tembelek? Kenapa telepon karo tembelek? Wetenge kempong matane melek. Dadi nyambung Bapak Ibu. Ya. Punten nih bakal wong demen mah ilok diinget-inget Pak. Man ahabba sayaan paksor dikruh biasanya bakal wong seneng mah akeh nyebut arane. Ya boleh. Tak sebut arane. Yen kula inget bae tak gejog bumi supaya padarin. Wong lanang temen wadon kosi gejog bumi Pak. Ya boleh. Ya Allah, bari apa? Bari kelingan baik. Wong bengen di SMS ning sing wadon atau lanang di telepon ning sing wadon gagi makat beli Pak. Gagi makat beli. Makat. Pas arep makat janji jam 7:30 sudah berangkat. Pas mau berangkat cuaca gerimis kayak makatnya sudah beli Pak. Sudah beli. Orang yang lagi di mabuk asmara, orang lagi jatuh cinta pasti berangkat. Mati lampu lumayan oleh ngarep-ngarep. Hujan gerimis bagian orang dua payung nih gelas godong gedang. Baka jerewang Sunda kajenting cuacana hujan kajenting jalana goreng kajenting mapai jalan satapak bakal pengen ketemu gak gemang makat beli. Mapai jalan satapak ngajuk juga hiji lembur teka rasa capek na sebab aya nu dite apa larenem Pak diterusakan beli ngerti beli orang ngerti wage mah hujan angin dogdar gelap entaya keur ngiyuhan sanajan awak rancu teu peduli kajen jaradek pengen sanja pengen dolan ning bocawad tekang mau bocawad ning ruang tamu ana wong lanang sejen enak beli kaya tiwas belok bagian kesrodot teles jeblok bagian tekan ning bocawad ana bocah lanang sejen enak atine nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju rek ngalongok mawar bodas nu moal lilaka ala suganti mual gagal kembang geus aya nu boga balik teh asa hoream lempang ge asa ngalayang. Kalau dinyain gini mah itu mah lagu terus balik sedelatwan dari 5 menit ke peragat jam 11 selesai sholawatan lagi sama Gus oke? Insya Allah Bapak ya terus ya Bu ya demen kita ning manusia abot teh luar biasa tapi pengen ketemu ku makan iya tah bakasan kita di SMS Gusya Allah punten Allah ilok SMS beli Bu Allah SMS beli Allah telepon beli budek garannya Allah iku SMS kapan bak ketika duhur kentong muni beli beduge muni beli SMS dudukun misalkan wayat duhur mau awan ketika SMS Allah ketika kentonge muni beduge muni lamun kita lagi menggawe liren tak terus Pak liren tak terus liren garap apa mangan turu ketika wayah duhur itu pasti istirahat ning sawah liren ning kantor liren ning dalan
liren aranega istirahat. Orang yang istirahat itu beda-beda, ada yang makan, ada yang tidur, ada yang yang makan mungkin perutnya kempong pengen, sing matane merem berarti pengen turu, matane ngantuk berarti pengen turu, sing turu ana bele beleng beje dingin, sing sembayang ana bele baka wong sembayang iku berarti wong kang sing pengen oleon, makane kentong waya dohur punten munine tung un tung untung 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 untung. Bedug ya jawab, kenapa kulit bedug baka waya dohur kenceng sedeng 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 sembayang dohur kusad ora kaya kantong subuh Pak. Kantong subuh munine plung nyem ora gelam nyemplung boro-boro adus wudu ge beli diwadani ning bedug subuh apa munine nyemplung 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 budeg geblang geblang. Wah baikan masjid desap. Ya Allah, moga-moga masjid ning Kertawi ngangun aja sep insa. Ya Allah Bapak Ibu, wong baka waya subuh kelangan batur kang nabu kento kelangan batur beli kelangan dohur kelangan waya subuh komo akhire punten akhire baka waya subuh ya borongan nabu kentong deo buka lawang adan pujian pang paling banter pawong bengen pujane bapak tua kita robana ngandel beli barang angin gebes kayak mengkenen atis beli atis beli sampai kita jaketan ke atis. Ya Allah Bu, wong bengen banter robana ya Rob tungane Nabi Adam jaluk pangampura maring Gusti. Nabi Adam gawe dosa sepi sanding suarga langsung diturunkan diusir saking surga diturunaken ning muka bumi barang dipisah. Ita umat Kanjeng Nabi Muhammad kang sakin lagi bareng-bareng diperingati atas lahire gawe dosa ning dunya ketika gelem tobat maka bakal masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal ilok tinggo pujan robana ya robana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunana minal. Kang pujane jelinguk menggurut jelinguk durungan wong lamun durungan wong kaya pujane mandek terus Pak terus robana ya robana celinguk paling durungan wong robana sampai 10 kali 10 balikan durungan wong saking pegel celinguk mene tadi dengak nih oi dengak ngetan lawang masjid gablak be ora ditutup pas deleng mengdur sampai serenge ngarepan metu terus priwen jarene bakasan serenge ngarepan metu jare Kang Pujane lah berarti wong laka sing teka maya mending komat bae peragat komat ngenteni kang teka bokatana kang teka sing pada akhirnya laka sing teka akhirnya sembayang dewek jare kula bakama sembayang dewek aja manjing pengimaman kan si gaya-gaya nih wong pengen manjing pengimaman wong ora biasa dadi imam pengen dadi imam keder mah saking kedere niatnya gak bingung bokatana kang teka Bismillahirrahmanirrahim usolli pardo subhi rokaatain mustaqbilal kiblati imaman sotel lamun anak kang teka Allah imaman sotel lamun anak kang ya Allah ati ngomong maderlaka wong-wong tadi baca Fatihah rada anteng Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin teka ning maliki yaumiddin kiai teka lembe telung lakaning lawang masjid kiai dehem kang tadi imam kaget bari ngomong ada kiai teka isun sembayangnya priyen mari ta terus
Ku makanya bakal wong sembayang aneh dewe kan aja mancing pengimaman. Ada aja kiai teka sembayang prien mari terus. Ya masa aja sembayang mari terus, Pak. Diterusakan waladolin kiai ini guri amin jawab amin kang tadi imam tambah stres. Lah aja kiai imam ning reyang. Kugur yang ku beli bisa nacak lebakan ini bakal wong lagi ngawur. Bu, bakal wong lagi grogi, panteng tang ngawur lebakan iki, Bu. Ngawur, ya deg-degan ya grogi. Persis kayak bengikin ke anak Gus Aldi kedeg-degan gini. Ya Allah, grogi teka. Jadi baca surat ki boro-boro kang dawa kang cendek ka ora pragat-pragat. Kenapa grogi ning guru anak kiai? Inna tainakal kausar fasholli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kausar fasholli li rabbika wanhar. Inna lagi ina maning ina kiai dehe maning sing guri kaget terima digejah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lebih liwat siapa kang mati gini. Untung-untungan wong kertawi nangun anaknya pada bisa baca Al-Quran. Alhamdulillah. Lamun jadi mamora keder makanya anaknya kon pada belajar ngaji amin. Ya Robbal, wong bisa baca Al-Quran bakal diangkat derajatnya ning Gusti. Ara makaten pindah maling ngetaken mawon kula Bu. Ya kembali yentah bahwasannya di malam kang penuh berkah niki entene acara Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang diperingati, kang dilaksanakan, diselenggarakan dumateng masyarakat Kertawi nangun paku beserta masyarakat seluruh kepanitiaan. Moga-moga anak keberkahanan. Amin ya Robbal. Makanya pindah balik ulang aku demen karo Gusti, demen karo Kanjeng. Wong demen ning Kanjeng Nabi ya gelem baca sholawat. Mokas bareng-bareng baca sholawat bersama Gus Aldi. Alhamdulillah. Niku Pak. Kaping telu niku apa syaratnya wong muludan. Wariwayatul maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam anak kang bacakaken sejarah lahire Kanjeng dibahas dorong. Wis mau ke bersama Gus Aldi. Kanjeng Nabi ni kita Muhammad sallallahu alaihi lahir ning kota Mekah. Apal sedanten madrega mulu dan setiap tahun diperingati. Cuma kadang-kadang lagu neku lagu angger mulu dan angger beli sembayang, mulu dan angger beli ngaji, mulu dan angger beli wawuhan. Arane lagu angger. Mun bisa ya ada perubahan mangkana yamu khairon min amsihi pawarobihun. Lamun bisa mah kira-kira mulu dan tahun kian tahun sekarang ada perubahan. Setuju? Sing mau beli bayang age melu sembah insya ada sampai di sini Bu. Dorong mulu dan lagi dorong mul ake wong sing durung barang tas mulu dan barang tas mulu dan masih angger durung iya boleh durung mulu dan lagi durung mul karo tangga beliwa barang tas mulu dan barang tas mulu dan karo tangga angger tuh durung mulu dan lagi durung mulu wong wadon nglawaning laki barang tas mulu dan barang tas mulu dan wong wadone masing lawan wong kene pinter jawab kabeh asale rombongane Kang Syekul Bahri mengkonon sote wong ge apa iya dengan ragam-ragam mengkonon sote wong ge apa wong Kertawi nangun mah sembayang ka ning suwarga iku panggon
Amin ya robbal. Amin ya robbal. Barang jare wong kana ngomongnya apa Bu? Mengkonon sote lamun kula lagi nganggur, mengkonon sote lamun kula lagi libur, pipine kempot endase puy, yen lagi repot sembayang beli. Terus balik. Ya Allah, mengkonon sote wadon ge apa? Wadone wong Kertawi nangun nurut laki. Pret. Kenapa pret? Botene, Bu, karo suamiku aken nurute take beli. Oh iya bener. Masya Allah, wong wadon Kertawi nangun akeh nglawane tak nurute. Nurute. Alhamdulillah. Misalkan suami itu pulang dari kerjaan terus minta kopi, kira-kira langsung dibikinin apakah diomong dingin, Pak? Diomong dingin tak langsung digawekaken. Diomong dingin. Enak baik kita mah pegel sing esuk repot ngurus bocah ya masak ya bebasu wong eta wong wadon itu alhamdulillah Bu, walaupun ibu-ibu fisiknya lemah tapi kuat luar biasa alhamdulillah. Semua pekerjaan di rumah itu beres semua, orang kayak wong lanang. Wong lanang permisi esuk-esuk menti ning sawah tekan ning galeng wudud bae ngebul. Anak beli dudu wong kene dudu wong mana-mana. Ya Allah, wong lanang jaluk ngopi ora gaget digawe kaken malah tukang. Enak boy teka-teka jaluk ngopi yang kok kita ne pegel ngebeke dodok bega aja ngomong bae kali cangkem kok granyam. Dudu wong kene dudu jare wong lanangnya daripada tukaran gara-gara ngopi masih mending gawe dewek pas karep gawe dewek ning dapur kopi entok. Baka kopi laka wong lanang lamun pengen ngopi menti melayune Pak. Ning endi? Warung aparane? Warung kopi masa warung lendot. Barang kopi sing enak kopi apa? Ya Allah, kopi luwak masa kopi lendot. Ari kopi luwak muni enak itu ana dalile. Kopi luwak mah enak itu ada dalil. Mana dalilnya? Alladzi yakhruju min siliti luwak. Kopi kang metu saking dalan gurine luwak. Iya. Ya Allah, kopi. Barang bakaning pelayan kopi Bu. Pelayan kopi ini bagus beli. Bagus ngomongnya halus beli. Lakine dudu ngundangnya Kang. Wong lanang beli pernah diundang Kang ning omah les-lesan. Ya misalkan wong lanang yang makat ning sawah beneri galeng-galenge rusak. Wong wadon sejane ngirim tapi mong belok sikile mong jeblus ning kotakan akhirnya wong lanang apa? Akhirnya wong wadon ngundang laki sing dhuwur galeng bari keplok. Hoi. Kira-kira anak beli wong Kertawi nangun ning laki keplok hoi. Terus kono disangkane lakine bebek lho konyocor. Anak beli mulu dan gal tahun yang laki masih hui disakane bebek lewal tali wong lanangnya nurut beli Pak, nurut ngelimangan asalnya rong menit maning jam-jamnya kita iku Gus Aldi masih semangat alhamdulillah. Punten nih Bapak Ibu kembali. Jadi kita urip ning dunya mah memang wong wadon sifate fisike lemah, da wong wadon mah dipe akale gak siji, wong lanang mah akale sanga baka wong wadon nafsune sanga, wong lanang nafsune siji. Dadi baka wong lanang akale sanga, wong wadon akale siji, makanya wong wadon ilok ngintil ning wong lanang. Misalkan lamun wong lanangnya dadi kuwu pasti wong wadon undangi ibu
Lamun lanang daji camat pasti wong wadon diarani ibu. Lamun lanang tukang urut pasti wong wadon diarani burut. Burut tukang urut maksudnya ibu tukang urut itu burut. Masya Allah ngece terus balik ya iyalah kembali Pak. Syarat yang keempat buat orang yang mulu dan harus ada jaburnya, ada kuehnya, anak jaburnya beli. Bu, ibu-ibu kang malam niki gawa jabur, gawa gedang, mengko gedang tekaning yaumil masyar di atas kepala. Senang gendak, sing gedangnya enak dipangan. Baka gedangnya alot dipangan sepet murah gulon-gulon tepluk. Ya beli makanan. Kenapa sing penting sedekahan kanggo mulu syarat saking tahu tujuannya Bu. Tujuannya wong bulu dan seperti Pak Kuwu dengan masyarakat Kertawinangun di malam ini apa tujuannya? Pengen oleh syafaat Kanjeng pengen ditulungi Kanjeng Nabi. Alhamdulillah moga-moga besok disyafaati kabeh amin ya robbal ming lorone wong mulu dan lil itiba melu apa kang dilakoni Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bayang kula ke melu sembayang. Kanjeng Nabi sedekah kula ke melu sedekah. Kanjeng Nabi ilok makating masjid kula ke melu ning mader kula karo Kanjeng Nabi ku lupa beda sendet tapi dan memang jare wong kene ke apa ngomongnya demen karo Kanjeng cintane kula wih nyambung nembangkin makin kia cintane kula ning Kanjeng Nabi mugia sampai tekaning mat mengkono aku demen Kanjeng Nabi cuma ngomongnya baik apa jarau kene godong gewor godong kesentul Kanjeng Nabi ning alor kita kayak lamun demenan enak beli ya blenakan cinta bertepuk sebelah tangan baka wong demen maku nurut insya ya Bu ya Kanjeng Nabi sembahyang ku masjidnya parak beli baka wong gelem makating masjid makanya masjid dibangun semakin megah semakin indah bahkan anak sing ngomong masjid iku lir ibaratkan apa aja wisata religi Pak ngantel beli wisata kenapa sih dari wisata pada tekaning masjid andon selfie doang cekrek biasanya ke ibu-ibu halo guys di sini dulu iya boleh wayakna wong adan bubar Pak duduk kan duduk mana-mana tapi anak boleh masjid kula menarapan takon masjid huruf pira aja kakek masjid huruf papat mim sin jim dal mim niku magfirah iku ampunane Gusti sapane wong kang gelem tekaning masjid salat berjamaah ning masjid dikir bareng ning masjid sholawatan ning masjid Allah bakal memberikan ampunan kanggo kula sampean kabeh amin ya robbal. Tadi buka-buka setelahnya mulu dan setelahnya baca sholat bersama Gus Aldi masjidnya semakin penuh cinta dengan masjid insya aja sampai disintir ning sampean ke Bu apa jarane manuk kepudang wuluwe kuning aku wong Islam ning masjid beli manjing anak beli wa laka kene masjid kabeh alhamdulillah punten ya Bu ya masjid kaping loro huruf sin ku sakinah iku dudu basane wong kene sakinah iku basane wong Arab bahasa kitab kang duweni arti tenang sapane kang ilok tekaning masjid salat berjamaah insyaallah atine bakal tenang Allah bidzikri tatmainul qulub bakal diparingi ati-ati kula kang tenang ning Gusti Allah alhamdulillah. Kaping telu huruf jim niku janah iku swargane Gusti Allah. Moga-moga kang hadir malam niki dadi kang ahli surgane Allah. Dengan satu catatan gelem nglakoni ibadah insya terutama sholat aja diting sesibuk apapun sholat aja diting sakien ning kene usuma pening Kertawinangun Bu
derep ta panen ta lagi nganggur. Durung derep durung. Sing lagi derep anak. Gitu. Sing luru duit mana-mana ya. Bokat sing derep ya bokat lagi sibuk ya ora apa-apa sibuk tapi sembayang aja dating. Mau sibuk ning menggawe saking mas sibuk ke ibu nang HP ke ibu. HP. Bos kenang HP sibuk kabeh. Ning umane wong teluan kadang laka suarane anake mboke bapane tapi laka suara anake ning pojok game bae. Main game durung tok kuota, durung tok waktu terus bae game. Mboke TikTokan bae. Anak beli, masya Allah. Akhir zaman wong zaman akhir kon sembayang ma angel bakos TikTokan hidup pak. Akhir zaman ibu-ibu seneng Facebookan. Kadang-kadang HP-ne kanggo TikTokan. Masang foto ayune oleh editan. Ternyata asline mah kaya. Woi. Wong lanang, pada bae wong lanang. Akhir zaman, bapak-bapak ngilu gaya. Masang foto ngadeg ning pinggir mobil Innova. Padahal mah motor oge henteu boga, ternyata Innova mobil Tata. Aduh nyeri mual bisa woi. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Ya tulung aja ilok ninggalaken so. Wal yaumal akhir supaya kita kabeh diparingi selamat akhire wa dzakarallah katsira mangga gelem akeh eling ning Gusti. Gelem ibadah karo Gusti. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak semata-mata Allah menciptakan jin dan manusia itu kecuali untuk ibadah kepadanya. Moga-moga ibadah wong kertawinangun kula lan para panjenengan sami diterima ning Gusti. Walaupun sembayange nembe bisa madhep rai mungkur. Kenapa madhep rai mungkur ati wonge ta ning masjid. Dadane ta madhep ngulon tapi atine kelayaban. Ngandel beli. Ngandel beli. Barangan wadi Kak. Sampean libu. Ya Bu ya, ngapunten singkata. Misalkan lagi tukaran karo laki kayak lagi sembayang kelingan beli tukaran karo lakine. Kelingan. Wong lanang semene kita melase masih kurang kepriye. Barang lu krungune jebong lanange duwe maning, kecangkol maning karo sapa? Kuda yang mana? Kuda yang mana tuan senangi? Wis semono bae lah. Aja dilanjut nang ku PR. Ya iya. Kita urip ning dunya mah modho elingan karo Gusti. Uripe pengen diberkahi Gusti. Waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Tengpun di mawon wonten ningen tibe anake di mana saja adanya keluarga ya sapa baik ketika pengen diberkahi oleh Allah tulung aja ilok ninggalaken sembayang nomor 1 sebab ya wong urip ning dunya ora bakal bakal balik kersane Gusti. Apakah bakal digawa patajawadu fa inna khairuz zadi taqwa sebaik-baik bekal kanggo menuju Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa taala wa dia uripe ning Gusti nurut tak karo apa sing diperintah Gusti. Insya sebjare-jare Gus Aldi mau ke manusia bakal mati emak titimat raja-raja mati orang biasa pejabat mati rakyat wakaji mati RT ustad mati wakowo urip nuli bakan wong mati ke ibu bakan wong mati nih kana bu diadusi wa nih kene diadusi beli bakos diadusi di kafani diulesi nuli disolati bakos disolati terus mendi diantarakan wa mending antarakan wong mati
ning kuburan tanding alun-alun Pak, ning kuburan. Iya ning kuburan ora. Setelahnya orang yang sudah meninggal dikubur, yang menguburnya itu pulang tah ngendong Pak. Sing ngubure balik tah ngendong. Balik saja balik kabeh. Kubune balik lebene. Iya. Terus kajine balik ustade, mantune balik warange, kiai melu balik siji balik kabeh bubar. Termasuk Gus Aldi Satori begikin peragat bubar balik. Bener balik. Begitu kang ngubure balik, oli 7 langkah kang ning jero kubur ditanyaken Bu. Diapakaken? Ditanyaken ning Gusti Allah. Terus setelahnya dibangunin oleh Allah, wong sing ninggal dunya reraba gegrayang. Misalkan bengikin gegrayang kula ning dunya ning meja ciliki, rayang ning meja anak HP-ne, gerayang ning pesak anak duite, gerayang ning arep anak banyue, gerayang ning esor anak kambale. Astagfirullah Rabbal baro. Rabbal minal iku gerayang ning dunya. Bakal gerayang ning jero kuburan beda wakaji. Mending gerayang ning mata. Gerayang ning mata anak kapuke, gerayang ning cungur anak kapuke, gerayang ning kuping anak gerayang ning ening. Bener beli. Sing terakhir iku gerayangnya mesti wong ning jero kuburan ning batuk bari mikir sembayang durung, ngaji ya durung, sedekah durung, puasa lagi mikir-mikir kayak mengkonon teka makhluk kayak Gusti Allah. Kenal beliau ora, rupane malaikate ngeweden, rambutnya kengser, matanya abang kayak kendil tembangka, giginya bertaring. Ketika ngomong itu gini, sing cangkeme suara negerem ladala, ladala wadung dia. Tobat. Asal wis jam 11 ki. Bakal jam 11 ning sandiwara wong kene sandiwarane duwe dewek pasti metu butae. Nuli bakal buta lakaman ning ngomongnya ladala. Ladala niku bahasa Arab, la oranana dala kang nuduhaken dak diarani ka buta ora katon. Bakal ladala tobat. Tobat. Bisa bayang durung yang durung bayang tak tocrok brutune los bayang mager brutu lancip bisa dua tangan genang apa ngemek bokonge uang wah salah bisa dua mata genang apa ngintip wong adus wah kemes wadika dikantir dem ngajaret maratan langit maratap ratapan jagat sesambat kayak gerantang aduh larak lawan pati Arab daluk tolong ning baturan namung sayang beli katuran bapak ibu anak beli kang tulungin ane laka
Aja maning reang wong ligung Manado perjalanan 1,5 jam. Gus Aldi pulangnya kemana Gus? Ya Allah. Bu, aja maning wong ligung wong Sakartawinangun bareng saumah suaminya meninggal milu mati beli. Lagi ngomong enak ngomong, aku cinta padamu sayang. Saya hidup orang nganggel, pret. Terus pengen ngomong aja. Wong wadon mah pinter zaman saking gue wangsalan. Lamun sarung ilang kaget tuku. Ih ragem-ragem. Yen wong lanang ilang kaget. Ari payu. Payu wong wadon ayu je. Kok maning wong lanang ditinggal mati apa ngomongnya? Manuk kepudang. Wuluwe kuning anarangga anyaran wis bakal tak kawin. Woi setuju. Bapak Ibu ingkang sami kula hormati, pengennya tak masih suwekin kia. Namun apa daya lah bagi-bagi waktu kira-kira ibadah oleh istirahat oleh sholawatan sehingga kita kabeh ning dunya oleh rahmati Gusti Allah diberikan keberkahan oleh Allah. Besok ning yaumil kiamat di syafaat ning Kanjeng Nabi. Amin amin ya robbal. Bapak Ibu Gus, mohon maaf Gus, inginnya sih lanjut namun bagi-bagi waktu ya. Saking kula cekap semanten pangapunten sing kathah bok bilih enten triusan kula omongan kula sing awal sampai akhir kurang berkenan dateng manepun para panjenengan sami panjang nendang pendek ngejek sedeng gelendeng saniki pisan kula jeluk pangapura sing kathah jaitun kembangnya kuning yen sampean getun insyaallah kapan-kapan ketemu. Kesempurnaan hanya milik Allah. Manusia lah kakang sampurna kecuali pabrik rokok sampurna kang ananing majasuka majalengka kekurangan ikulah saking diri kula pribadi bila taufiq wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Gus.